dan adem mancing. Neng anu, daun kuning, arek kuning. Golek lawu. Berarti lawu mah. Betul sih. Waduh, berarti nanti lawa. Gas tajar. Gas. Arane tasku lali. Larat ini tidak ini sing dojol belum tahu enak. Apa to apa? Banjar ya lokasine sing kono apa rada kono Pak Endar? Rada kono. Tapi sing tok lingguan kepenak urung. Wis, umpane yang gugi dikarenakan sate yang tidak ada ya nang gugi apa wong. Bismillahirrahmanirrahim. Buku ngangkat wader lan Kiduk. Kiduk apa Pak Idar? Kiduk. Iki wae, kiduk. Hei, kiduk. Kiduk. Kiwate. Lama to geli kepiye iki gayane iki waduh. Wis ora oleh wae iki. Ning kali iki ya apa-apa ering Pak Idar. Lah iki. Kecilan iki. Iya, gayane. Dereke gayane. Tuku jane Pak Idar. Langgrano pun. Ya. Apa yang bawa Pak Endar? Sian iki pokoke. Sopo Pak Endar iki? Woi, ngono iki wong ngawur iki. Dan iki mesti ngono. Ora Pak Endar, mesti wong buang sampah iki, Pak. Oh, iki wong buang sampah, Pak. Ora tertib. Akhirnya apa Pak Endar? Kali kuwi reget. Sing alam kuwi mone resik dadi reget mergo wong do buang sampah sembarangan. Iki jan yo jan ngawur ya pokoknya soalnya kena gue mulai Pak Endar tinggu wadah sampah wadah sampah lotong lotong ini Pak Endar diamankan gue wadah sampah Pak Endar diamankan serap apa si Pak Endar mancingnya di umpannya mau Pak Endar umpannya tau car ke gue linggu sih Pak Endar
Wah, Google lu tete. Cak rene Pak Dad. Main rodo ketok Pak Dad. Hooh iki main ketok. Bismillah, muga-muga ngangkat wader. Keter pakane. Heh? Keter. Dibom, dibom. Gugi mau ngebom. Kan plastiknya ngomong Pak Edar ber. Jadi kita udah oleh buang sampah sembarangan Pak Edar. Oh lagi kulo keliru nih. Waduh. Iki Pak Edar. Sejak marak ke kali do. Terus peget. Marak ke banjir. Banjir. Ya iki mergo wong dong buang sampah sembarangan. Ngomong Pak Edar. Eh jan. Yanya gejak nasi Pak Edar tak tinggal nganu sedih lho apa? Jigo wedang. Oh, haah iki. Eh, ngene sik ya, tak tinggal jigo wedang sik, Mas. Iya, Pak Edar, hasil lah. Wih, hasil ini geduk-geduk terus apa kayak? Geduk, geduk Pak Edar. Oh, keliru, gue. Kalau mau bisik Pak Edar. Tak gendan nih, gede, tak, ah, tak gendan, tak gendan nih gue cahin. Wih, bucah. Bucah gak berat, Pak. Ana wong macet, Mas. Dulu iki piye ngawur iki?